rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa lil zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kagem sedaya ingkang sakmenika kalian Allah dipun paring pitulung saged nderek salat tarawih, so nderek salat jamaah isya, so nderek salat witir. Mugi-mugi pertolonganipun Allah menika sakmenika ngantos pinjang wonten ing yaumil qiyamah. Kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi pikantuk keselamatan donya ngantos dumugi wonten akhirat. Lan salajengipun fadilah tarawih ingkang kaping 12 wa fi lailatil aisyirati lan ing dalem wengi kang kaping 10 yarzuquhullahu ta'ala mongko ngrezekeni ing man sinten Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala khairat dunya kelawan sak bagus-baguse dunya wal akhirati lan sak bagus-baguse akhirat. Fadilah tarawih ingkang nomor 12 nggih menika sinten kemawon ingkang nderek tarawih malam tanggal 10 mongko kalian Gusti Allah dipun paringi api-api rezeki dunya lan api-api rezeki akhirat. Api-api peparing ana ing alam dunya lan api-api peparing ana ing akhirat. Ingkang jelas ingkang dipun wastani api-api sebaik-baiknya rezeki dunya lan rezeki akhirat nggih menika keselamatan dunya lan keselamatan akhirat. Lan api-api dunya nggih sehat awake, sehat pikirane. Ampun ngantos kula lan panjenengan sedaya menika nggadahi pemikiran bilih rezeki niku namung dhuwit kemawon, rezeki niku namung harta benda kemawon. Ingkang dipun wastani rezeki saking ngarsanipun Allah ana ing alam donya menika ingkang dipun paringaken dhateng kula lan sampeyan niku rezeki. Ana kalane rezeki niku akeh, ana kalane rezeki niku titik. Kantun kula lan panjenengan sedaya anggenipun nikmati pripun, kantun anggenipun kula panjenengan sedaya carane menikmati yek napa. Menawi kula lan panjenengan sedaya purun bersyukur eling dhateng ngarsanipun Allah, insyaallah kula lan panjenengan sedaya saged nikmati kanthi damel ibadah ngabukti kepar dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula lan panjenengan sedaya anggenipun nglampahi salat tarawih boten kraos sampun angsal 10 dina. Winjing niku insyaallah sampun lebet wonten ing 10 ingkang kedua wonten ing bulan suci Ramadan. 10 ingkang pertama dipun wastani rahmati Allah. Ingkang kedua nggih menika pangapuranipun Allah. Dados 10 ingkang pertama menika welas asih Allah. Kula lan panjenengan sedaya angsal welas asih Allah, angsal rahmati Allah, angsal pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala.
Lalan panjenengan sedaya kedah bersyukur dhateng ngarsanipun Allah. Keranten kula lan sampeyan tasih dipun welasi dening Allah. Mugi-mugi welase Allah menika sak menika ngantos benjang wonten ing yaumil kiamah. Mekaten mugi-mugi 10 awal ingkang kita liwati menika bener-bener angsal rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan panjenengan sedaya ngancik 10 ingkang kedua menika maghfirah, menika pangapuranipun Allah. Mugi-mugi lan panjenengan sedaya saged nglampahi kanthi istiqomah inggih menika salat tarawih selama 1 bulan. Amin. Dikatakan akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.